Bapakku NU, ibuku Muslimat, amasku Ansor, mbakku Patayan, mbakku Patayan. Melu NU Pangetina, alor hidur royo. Melu NU Pangetina, alor hidur royo. Ceng ceng. Ndek ta ya iki kurang fungsi iki ta Mas. Tambah fungsi iki bareni. Celok tapi ngomong aku kan dia. Bapakku cocok sama. Bapakku NU, ibumu Muslimah, amasku Ansor, mbakku Patayan, mbakku Patayan. NU Pangetina, alor hidur royo berat. Melu NU Pangetina, alor hidur royo berat. Luar biasa loh Pak. Piye? Nadamu iso pas. Niki biasane nggih nada dering. Oh nada dering piye to kok iso? Kulinawa campur sari, kulinawa warga kok ya. Oh dadi kowe seneng karo campur sari. Ya seneng to. Campur sari iki apik. Apik Mas. Lagune unik-unik. Unik-unik. Sok kala judule ala ning isine apik. Contone Mendem wedokan. judule elek. Elek isine apik. Apik. Ngene iki nek wong omah-omah kudu iso nyambut gawe. Betul. Ana neh Mister Mendem. Mister Mendem judule elek. Isine apik ngelengke wong aja-aja mabuk-mabuk. betul. Enek meneh siji tali kotang. Judule Elek. isine Takok dalan. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Mancing dendene pinggir sumur, wong sak randeng muga panjang umur. Pinggir sumur ana kali, panjang umur banyak rezeki. Amin. Pinggir sumur ana kali, panjang umur kathah rezeki. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yo gantian awakmu. Apa? Loh, yo kentenan to gilirku mati, aku wis saiki ganti awakmu. Deng lho burune. Deng. Deng piye? Deng. Ana wong gendeng. Sing ana wong gendeng iki ndak ana liyane kok piye kok. Lah kira men awakmu dhewe sing nyanyi kok. Yo kabeh kok yo gentenan. Dalange gendeng. Iya, betul. Iki gendeng Abiyanto. Dalange iki gendeng Ariyanto. Muga-muga masyarakat ngrendeng besok mlebu suwarga. Terus ya. Loh, yo mlebu swarga. Oh. Ki gendeng tuku beras, ki gendeng tuku beras, masyarakat ngrendeng seger waras. Ki gendeng tuku beras, masyarakat ngrendeng seger waras. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Aku ya wis. monggo Pak Gendeng. Kantosan panjenengan. Nggih, kersane ketinggal kompak. Betul, antara dalang dan dagelan bersinergi. Betul sekali. Anu niku wae napa anu? Terserah.
mboten saged mungkin dipotong saya. Lah. Kok dipotong piye to kok? Aku ki mau ruang dipotong ae to aku ki unduran. Terus nek dipotong kok bojone lara. Aku ki wahine fales. Lho mboten suluke lho apik ya Mas ya. Monggo. Senengane suluku apik. Lah ya. Apa iki? Dalam kendang. Wes ngene. Liyane niku. Sanes napa? Iwak teri lah. Oh, asal. Iwak teri, iwak asin, dan pengen mulya kudu wangi prihatin. Iki ketoke kok ora pas. Piye to? Kok iwak teri kok pengen mulya iki piye to? Sing jenenge Purwokanti ki nek Tiba o tiba o. iwak teri, Pak. Iwak teri, iwak asin. Ayo. Ke kampung baru beli rambutan. Ke kampung baru jadi manten, jadi orang jangan sombong. Iki piye to Purwokantine kok ora kecekel blas? Tuku rambutan ning kampung baru. Nggih. Jadi orang jangan sombong. Sombong-sombong. Lah hubungane ono. Une ndi, Pak? Une yo. Aja sombong-sombong. Aku golek catatan ndak temu lho. Nadane sindene wae lho. Oh, sindene wae. Tetep. Yo. Iya, sing iki wis tak takone. Ada kunci Sama karo sing wis nomor 3 wis Sing iso ndi? iki. Heeh, Mbak Pita yo. Yo bisa mari Mas. Wilujeng dalu, Mbak. Derengkan. Sing dalu alhamdulillah. Nembe sepisan pinangge panjenengan nggih, Mbak. Derek tetepangan nami kula sempat, Mbak. Mbak Pita ya ampun jenengan ketok wayu, ketok cantik. Lho kowe ora kepanjangane sapa? Apa? Vitamin. Kok vitamin piye Nek to? nyawange ketok seger. Yen tak sawangi kados bojoku lho, Mas. Lah bojomu nek mlaku miring. Padane. Bojoku mlakune miring ning wajahnya itu cantik, urung dadi bojoku tak rumati. Maune ireng saiki mau kula tumbaske skincare mereke Presscare. Wah, Biasane kobong yo. pun maune ireng sakniki pun putih tapi arang-arang, Mbak. Dadi kula telateni ben putih rata. Lah iki Berarti mocok. bangunan skincare produk anu sponsor iki lho. Napa niku, Pak? Wedake nang Jepon. Wah, wedake pon. Nggih to, Pak. Lah iki ya pun ate lho, Pak ngangge pon iki kok. Bojo tapi bojone kok mangkak. Lah anu bareng dieling-eling jebule pon itu belake si bae. Ya ora masalah kok terus. Kamu ora pengaruh kuwi kaya tenan wajahe kok ya. Berarti yo bojoku asline yo welek. Ning nek bojomu kalian Mbak Vita niku wah beda jauh. Mbak Vita disule ming siji, bojomu disule sak cangkem kok. Rongos Pancen nyuwun sewu bojo merawas iki kepenak. Lho, bojomu rongos kok penak-penak nang ndi? Lek musim penghujan bermanfaat. Kok iso? Tapi ya ngambung sak keroke. Lah cokot kentolmu lho. Kok iso nesu to, aja nesu ngono kok ya. Lah tapi nyuwun sewu lho Pak Dalah. nggih. Aku ki luwung duwe bojo elek ning tengok-tengok ning omah timbangane bojo sinden. Bocah piye to? Bojo sinden kepenak. Jare mau sing siji seniman, sing siji seniwati lho. Kayane Kayane nglumpuk. Lah nek tanggapan lah ning ora tak merongos. Lha nek bojo ayu kan kepenak umpama dijake ning ndi ya pantes. Dijak lunga ning ndi Wis pantes. iki golek bojo gandengan urip golek golek ayem. Lah nek golek ayu maksudku kepiye? Kaya aku tanggapan bojoku ning omah. Ngene iki pikiranku mengene. Apa? Bojoku wis mangan durung. Nek bojo elek, Nek bojo nek bojo ayu. nek bojo si tunggu tanggapan aku ning omah mesti tak pikir Iya. bojoku ku dipangan sapa yo. Ora ngono lho Mas, kamu jangan
merendahkan harkat martabat sinden, Mas. Ya ya maaf Mas. Sinden iki yo golek duit yo golek kaya kok yo. Oke, siap. Kanita, cantik sekali pakai bunga. Bunga ndi, Mas? Iki nggih kembang. Oke. Jadi nek pengen menyala pun double kembang niku. Lagi kembang apa? Kembang api. Yo kobong sirahe. Lek kowe biyen gawe kembang ora mek anu lho Mas. Tahu gawe apik tak kon gawe sing apik lho kembang sing apik. Gawe kembang iki sak pote pisan. Saya kaboten kok dunyane kok iso. Sinden warep. Iki Pak Kades, ngersane lagune Sesideman. Ah, cocok. Sesideman. Heeh. Betul. Ayo anu nek dibuka bawa dibawangi. Bawa. Ya. Minangkane Pak Kades kamu bilang saking Bapak Samirin. Nggih. Anu ya, Apa dandang gulane? jebul mriki niku ternyata tanah sing subur. Betul Mas, tanduri apa ae iso tukul, tanduri jagung tukul, tanduri pari tukul. Nek monggonmu nandur pelem tukul apa? Nek nandur pelem ya mesti tukul peleme. Wah, beda karo desa Kok kita. beda piye? Kene nandur pelem tukul wong. Endi? Lah kuwi. Iwak nantang tukul piye to kaya dhewe. Angga. Ya, sing bawa ben tak kori. Iki kaya Wonten Pak Lani. Oh, Pak Lani. Oh, nggih. Sing bawa Pak Lani, Mas sapa? Mas Gades iki diibaratne Bang Haji Roma. Betul. Mbak Vita dadi Ani. Ani. Lah sing kowe bapake Roma pundi? niki Roma. Roma. Ceritanya pripun? Nah, iki Roma iki kan ceritanya tresno karo Ani terus sampean ndak menyetujui. Oke, siap. Kaya apa? Ayo ceritane. Pada protes memanggil Anggang. Roma. Oke to. Kowe apa kaki kelaran mau piye to sapa? Sing Yo ngambil. sing mesra. Iya. Aku iki suaraku. Ya suarane dipasang. Suarane Roma ki gede, Mas. Ani duwe. Terlalu. Nyedeki no. Ani iki anu Kamu Menyatakan perasaan cinta Rayu-rayu, Mas. lagi bawa. ya. Iki romane pas anu Mbak, pas demam. Dadi suarane rada beda. Sama kok kamu tak jawab. Ya. Roma. Roma tung-tung ini loh. Roma itu biasanya yang iringannya ini musik. Roma kok tung-tung sama Roma kan sing kacau piye kok tung-tung kaya. Kalau ketoprak Ngedek. Berapa-berapa Masya Allah. Ngedek sing mesra. Iki Roma kaya apa, Mas? Kayak wong loro. Lah kowe ora ngono kok iso. Ya paling tidak cintaku hanya untukmu selalu. Diibaratkan ngomong. Setelah dulu Pak Lani, nah ini ben ngomong terus Kamu tahu hari ini hari apa, Ani? Hari ini kamu cantik. Allah Allah. Jika kamu menjadi bunga, wah ketok iki sing dadi Ani ya sepel. aku akan menjadi milik. Sampeyan mbok dibaca kok rene. Sing dadi Roma. Pacaran demian cekel tangan kok sok ungah-ungah. Iki Ani tak suruh belajar melahirkan. Ora enak pacaran nggo latihan lahir. Lalu kenapa pacaranku langsung metu? Bapaknya nesu persiapan. Ani, aku tidak setuju kau pacaran dengan aku. Ngedak rono, ngedak rono. Bangku kan begini. Bangku kan. San. Kuat. Kowe enak men to, Mas. Piye Mas rasane piye? Matus menawa. Kenapa Mas? Enggak Mas, enggak Mas. Sik, kowe kok nangis ki lho ngopo? Kudu men Aku mesti kene iki.
omahku sendiri mesti enak sing kerang. Sing kerang sendi kok yo. Kok tak WA. Kok di WA. Kurang Ani. Ani. Siapa itu Ani? Enggak tahu Roma. Jangan Belajar, terus belajar. Lepas. Ani. Ani. Wong apa Ani? Kelepake iki yo bos sing tanggal beribu-beribu bintang di langit Ani. itu yang percaya. Nih. Nih. Aku sangat Aku mau dadi pae aku mutung kok yo. Lagi nyapa to, Le? Aku pae lho, Mas. Pak yo wis to, masa aku melu anake pacaran. Ya tapi kamu tidak boleh, kamu tidak boleh. Ani, sini kamu, sini. Kamu jangan dekat-dekat sama batang ini. Jadi saya sama Ani punya hubungan tidak bisu. Tidak bisa, tidak bisa. Kamu tidak boleh menjadi suami dari Ani. Ini anakku yang tercinta mau tak jodohkan sama orang kaya. Kamu Sama si sama CEO pencari batu kumbung. Batu dia. Angel bagi Pak golek kumbung ini. Pencari batu kumbung. Tapi bagaimanakah Piye kata-kata? Sungguh terlalu. memang begitupun Piye? Kata-katamu itu piye kok yo? bahasa Indonesia. Pokoknya kamu tidak boleh berpacaran dengan Ani. Ayah, tapi aku sangat mencintainya. Apa? Saya sangat mencintainya. Rasa tidak. Gua kira aku kupingnya kopok kok. Aku gak kebateran. Aku itu bapaknya Ani, kok kamu berani-beraninya deketin Ani? Kamu punya uang berapa? Didore iki lho, dikeplak mak dor. Saya baru si PH. Karena wis ngelu akeh di kandang. Kamu jangan dekat-dekat sama Ani. Aku sudah menjodohkan Ani dengan cowok yang lain. Kamu gak berani-berani dekat-dekat sama Ani. Masa bapaknya ini kalau tahu bilang. Kamu itu jangan merendahkan saya. Saya itu orang kaya di Ngerendeng sini. Lah, kemarin mani waktu itu yang tadi Fitri ketabrak motor. Kayak Kodi. Ani, kenapa kamu cinta sama dia? Aku Kenapa? cinta dia ayah. Kalau aku nggak sama dia, aku bunuh diri loh. Ya apa mau tak gawe? Ayah, cinta itu sebuah anugerah yang harus diperjuangkan. Akan tetapi ini tidak boleh. Loh, Anda tidak memberi izin kepada sapi Tidak. yang mengutang keping jojokan tangan bau bakal tak ada kelangsaran mas. Saya mau dipakai di satu kan. Kamu tidak tahu betapa hebatnya Roma. Saya pernah berantem tahu tukaran karo wong 10 mlebu rumah sakit. Loh, kamu menang. Do milih aku. Padha milih berarti kue kalah kok yo. Emangnya kamu berani sama saya? Demi sebuah cinta apapun yang aku lakukan ayah. Akan aku tandani apa yang kamu bilang. Sang tandani. Ya, bahasa Indonesia. Ladenin. Akan aku ladenin itu podo wae. Oke. Akan aku berani. Aku akan berani dengan dirimu. Kamu berani dengan saya? Berani. Oke, baiklah. Loh, kenapa kok belum jalan? Saya bergitar. Sajaran. Kok jalan? Tahu delok Roma ye. Iya, Main naik kuda. rumah jalan. Ya, Lihat kamu duduk sini. Jagon, bang jago iso ora numpuk arepe dhewe. Iya. saya tahu perjanjiannya slow motion langsung gue jejak tenang. Pas kuwi saya nonton dicepetno. Ora ada kok dicepet nih. Awak dhewe film iki manut sing nonton. Tadi kan ya? Oh.
Kok saru oh berperang bebas Akan aku bunuh dirimu. Lakukan apapun yang kamu bisa. As, ini aja. Aku kiai. Nek sampai macam-macam aku kirim surat ning gone polisi. Wes bapak Bang, nek kok dikirimi surat itu. Niki ceritane pripun sing menang kula napa niki? mosok mantu kalah Lemah kok nek kalah kula mah. Ceritanya tak belani sampean. Oke siap. Ayo, kamu bakal aku bunuh. Us, us, us. Ah, ayo saiki Roma Irama oh, langsung. Oh, oh yes. ayo dan kita jonggrang Jonggrang. iku sabar sama koyo wis mati Pak, Roma mau jonggrang. iki ganti Ganti iklan enek iklan Iki ceritane bapaknya romantis kedai digene es tebu. Kalau saya tak ngambil es tebu gitu. Jonggrang, bapakku dawuh kaya wis mati kowe kelakon dadi wanita boyonganku jonggrang. iki sandiwara modern flashback ke arah Berangkat. Ini benak ya bayaran Iya, waduh. Kowe opo ora ngerti yen aku iki Kat sigur kowe iki. Iki terakhir ya Mas. tak kira waktu ya. Waktu kok sampe gedene iki lho kok. Aku iki putra ratu kono ing nah saiki terus Roma saiki dadi Joko Bantu dadi anu Bandung. Bantu betul ganti ya Kowe kok dadi buta. Betul. Aku Sae Akad betul. Sale iki kok tak boyong gelem ning ana syaraté kok gawekno martabak ini. Candi sewu kok martabak ini. Aku nek iki tak Ayo, terus. jograk. Apa bantu? Mau nek jogrange jenengan Ora aku ngomong iki lho. dan Ana apa banyu? perang adat wis tak tetep. Pendel kemenyek embu ayu. Aku Tapi sombong. Koyo wong ora payu. Berarti piye? Sing kok anu sinis lho, sinis. Kaya perang antagonis lho. Mahal. Mahal. Saya iki aja nganti gelem. Oh, balik lho. Lagi biasa mutlak nang mapan. Lambemu kok ya. Saya salah kuwi perang ku. Pramene ora jumbrang. Iya. Kowe gelem dadi bojoku ya Jonda. Apa sing dadi panggono bakal tak turuti. Mergo aku iki putra ana ing tonggo. Putrane Prabu Damarwulan. Damar moyo. Damarmoyo. Damar wulan iki lho. Bantu. Kowe omong apa to? Gelem dilapi iso gawe nek anak 1000. Kok anak? Candi. Candi. Oh iya. Candi sewu. Sok iki dibagi. Loh, jograk rai ngono. Makane iki lho duwe lho. Iya. Sing kuwi iki ya rai tapi rai kok. Orang nyon sewu Pak, kula mboten saru, kula niku kira. Wong kira ki nek nyawang rono, Oh iya. deloke rono. Dadi aku ki kaya nyawang kene ning asline nonton. Alah, padumu Raine ning ndi? Raine iki ning dhuwur. Kira lho nek aku ngerti rene, malah sing ganteng sing isor. Lho kuwi yo rai. Iya to. Ayo rai kok. Gelem jograk. Bukan bantu. Apa? Kula mboten purun. Kowe ngomong apa? Ora gelem. Tok. Yen kowe ora gelem kowe duwe pamundutan apa jograk? Kowe njaluk bondo durna sing kaya Wong ning kene iki lho. Wong ning kene. Bocah iki piye? Gara aku kok bablas iku. Iki wong ning kene lho. Kok rai iki iso biaya aku sosis kowe, apa tuku sosis? emosi. Emosi yo langsung bakal ono koyo. Emosi bebas. Ayo, gelem kok dadi wanita boyoan. Kamu masku boko wis tak pateni. Prajuritmu wis kalah. Apa kalah perang wis. Salah tujuan ora karo-karuan. Bukan bantu. Ora
Buat jangan ngomong apa, jalur apa, lagi kok soloki main kartun ora. Aku yo sampean wiri ora gelem nanti lho. Kowe timbang ngomong marang aku tuh. Kula nyuwun candi cacahipun 1000 Kang Mas. Candi sewu. Candi. Jaluk waktu Aku pirang kan sas. lho jombrang iki pemayu. Ora juga to. Jalan sama kayak temen bojone apa? Kemayu. Galak. Galak. Galak apa kemayu? Galak Kamu ini anak goni sing ora. arepmu piye? Arepmu piye? Jadi galak rasa kemayu. Pandong. Malah semetu. Piye? Piye coba? Piye kabeh kok padha mantuk. Ayo, aku mau Aku gelem kok rabi nangani njaluk candi sing. Lah apa? Kowe jaluk candi sewu. Candi sewu. Ora Iki kudu dadi Bandung. yo, apa Kang dadi panuwunmu bakal tak turuti Jogra. Enten ana saketara ing papan iki. Yo, iku sing lagune sisi depan ditanya sing terus dibatutke. Yo, bawane lah iki. Sing apa sing iki apa kowe? Iki enak anu selingan iklan. Enak selingan iklan sih. Tetap lagi. Apa sih? Tadi saya belum marang bener. Diva, aku di. Kata kamu ada apa? Diva, Kalau saya itu lagi ngomong, bosek iki ada iklan. aku sebenarnya dapat dulu Pak. Pinjer ngincangake ale Apa yang menengahi? Apa yang sesi depan Jonggrang. Angel temen penjaluan. Ning kanggo tresno kabeh cocok aku lakoni. Warna. Sak yo. Setelah bertapa Bandung Bondowoso mendapatkan maksud lagu sesidur. enak itu? Bandung apa wangsit? Cek to. Ora mau udoni. Wes to manut to.